Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan sakniki pun saged ngalami ilmu ingkang disesat-sesataken tiyang, ngoten nggih. Panjenengan saged pun mila-mila sakniki ilmu yang sebenarnya haknya Allah dan ilmu ingkang dados kepentingan pribadi. Ilmu menika sing ingkang hake Allah, sedanten menika hake Allah. Tapi wontene kepentingan pribadi, maka dados ilmu yang dikatakan ilmu hitam untuk menyakiti nggih napa ingkang pelampiasan nafsunih menika. Maka kelakuan ngamalaken wirid-wirid ingkang dugi Allah. Nggih niku sedanten menika ayatipun Allah. Letak kesesatannya adalah untuk menjadi kepentingan pribadi, untuk menyakiti orang sekitarnya, termasuk hijib khofi, hijib nasor. Niku nggih, termasuk surat Yasin saged, termasuk Nur Buat, termasuk di Jawa niku Bandung Bondowoso. Lah meniku niku sedanten ayate Allah. Kita lek mboten ngerti lho, dos pundi Mas? Wong iku ayate Allah kok iso sesat. Lah niku lek mboten ngalami nggih mboten saged nerangaken ngeten. Krana kula kalian Pak Ismanto lek kula niku sing sakniki dados nggih pun bersemayan datang Allah pun pejah menika kula ngalami. Sewaktu Pak Ismanto menika nggih bisa dikatakan orang yang berilmu, sering nambani tiang. Lah niku maka kula mboten seneng nambani tiang. Kula niki seneng nyampeaken hake ilmune Allah sak benerane. Lah Pak Ismanto niku waktu niku sering nambani tiang. Lah ngoten. Krana pun gadah keturunan sesungguhnya Pak Ismanto menika lek diturut-turut berdarah Madura, keturunan di zaman dahulunya Syekh Yusuf sing enten makome enten pulau Kangean mriko. Lah niku nggih niki kula bongkar kedik-kedik, mboten berarti kula niki enten turunan ten mriku mboten nggih. Lah niku cerita ini pun Pak Ismanto menika sering nambani tiyang. Saged nambani kathah ingkang ditulungi mboten ngregani. Lah niku akhire Pak Ismanto menika wonten ingkang sakit hati. Terus guru bekas guru napa guru mung dukun dodol sabuk dodol sikep niku nggih. Lah niku terfitnah sebagai ilmu sesat, terfitnah sebagai ilmu iblis oleh Guse menika. Nggih termasuk dek Gus Baster. Lah niku nggih krana nggih iri dengki hasud. Memfitnah-fitnah kados ngoten menika dateng Pak Ismanto. Pak Ismanto diberi kelebihan datang Allah saged nulungi tiyang. Lah niku tidak semuanya para orang-orang yang bisa nambani tiyang niku sesat, mboten. Letak kesesatannya nggih niku wau, mboten dados tulung pinulung, malah dijual, malah diregani nggih termasuk Gus Baster niku wau. Sing julukane Gus terus kenyataane dari nenek moyangnya yang memfitnah Pak Ismanto lan kula niki ilmu sesat, kenyataane Mbah Buyute niku pengkhianat negara Indonesia diteruskan menjadi sejarah Indonesia G30 SPKI meniku turunane sampai diturunkan kepada anak cucunya menghamili santrinya sehingga lari ke desa Kradenan ngoten menah. Lah niku nggih. Niku menghamili santrinya sampai diteruskan lagi ilmu turunannya menghamili niku nggian juga santrinya, anak turun-turunannya ini, dan mengucapkan fitnah-fitnah termasuk memfitnah Pak Ismanto niku wau, termasuk Pak Ismanto nggih niku wau dilukai
cara umume disantet ngoten. Dan kalian kula niki mboten ngertos napa-napa ingkang menjadi saksi termasuk Pak Sony ingkang dinas di Makmil merika. Militer TNI dan Surabaya mriku nggih dados saksine kali kula niki. Lah niku critaipun Pak Wismanto. Saged nulung-nulungi tiang-tiang sekitarih walaupun terfitnah sebagai ilmu sesat, ilmu iblis. Kenyataan Pak Wismanto mboten sesat menika. Yang sesat yang mengatakan tidak bisa berkaca diri siapa mereka. Nggih niku wau sing kula sanjangaken. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilmu kesesatan menika letaknya menjadi kepentingan pribadi niku. Walaupun ayat-ayat Allah niku wau ceritane pun Pak Ismanto. Ayat-ayat Allah ingkang sesungguhnya yang tidak bisa menjadi kepentingan pribadi maka diatur oleh Allah melalui Al-Quran. Bersolawat, bertasbih, berzikir, beristighfar, bersyahadat, bismillahirrahmanirrahim, suratul Al-Fatihah. Kalau beramalan napa ingkang kula sanjangaken niki wau maka Allah ingkang ngatur. Mboten terarah untuk menjadi kepentingan pribadi, namun terarah keimanan diri ini untuk mengenal Sang Pencipta Ilahi Robbi menika. Nggih. Atos panjenengan lek amalan napa ingkang kesesatan menika saged ngarah dhateng kesesatan. Nggih niku wau Bandung Bondowoso, Hijib Kofi, Hijib Nasor, Nur Buat, Surat Yasin Fadilah. Nggih niku saged nggadhahi amalan niku makin terarah untuk menjadi kesesatan. Monggo menika atos panjenengan ingkang nglampahi keimanan dhateng Allah Datuh Ar-Rahman Rahim. Nggih niku wau cerita ingkang ilmu sabenere. Pundi ingkang hak ingkang diridhoi dhateng Allah, pundi nggih hak namung terarah sebagai kesesatan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.